wong iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten kula nuwun mbok simbok apa maneh bolongan golek ewang iki engkrek ae iki dijak iki warunge babi buka ta tak takon nang warunge babe pek engkrek ana kono iki nemu borongan nggarap warunge lotung kok gak ono engkrek anjare dong gak ketok engkrek dong Gak ketok. Tak suki meleleh ya, tadi gak tau mrene. walah gak tau sapa kene nek ono saiki Baru tahu saiki. ya wis ana dong tak golek ning engkrek sik ayo bro Oke. Bisa iki arek tadi retuk meleng ta tagri. Malah lempol. Urip iki enak yo urip iki. Kumat ngalor dalan ditutup. Ku ngetan dalan ditutup. Tak merenung nang kene sih yo. Oleh kali ditutup yo opo mlak ngetan yo ditagih utang. Aku ngalor yo wedi di konangan sing di utang ya. Dunya dari situ mosok ate didol pisan ya. Oh, apa enake urip ya, tambah tuwek kok tambah koyo ngene. Janjane urip tambah tuwek kok tambah enak ngono, aku tambah sorong ngene sih urip e. Walah, wis tak lengwek kene wis. Mbek merenungkan nasib. Aduh, alah. Opo urip ini? ngopi Dunya ewang to mosok ati lempar pisan wis rupane congoreng grek ono kene. Grek lah bukan ono kene tole kaya wong Indun ae ngono iku. ya gak apa-apa mesti saking merenungi mau saking kan ewange. Lho kan ewang ya. Kenang di sikon niku? Teng ngopi. Ayo ngopi ayo. Nang ndi? Nang babe kono lho. Duh, teng kumpung aku gak enak ora dhewe kok wis. Lah apa ayo gak apa-apa. Kepinginan kembung itu jahe, Gak enak aku. jahe anget. Gak usah Gak enak aku. kopi ya. Tapi sungkan aku. Lah apa? Tanggo pake tanggo. Ngene wong gandeng kabeh-kabeh kon utangi. Oh boleh kecut lambemu ngene iki. Baru dhewe but yo gak nyambut gawe yo. Oh, Oh. dhewe suka ngopo aku sih sinau kayak nyaur. Ya nek ngono, be ayo melok ta, ayo. Gak wis dah. Ayo. Oh, ditambut sungkan aku but. Oh, ya wis nek ngono tak ngopi dhewe nek ngono. Ojo diwara bro aku. Ya gak wis. Tadi gak sik ya. Ya wis. Ojo diwara temen lho. Endun ora tole dijak ngopi ya dalem. Urip Kene wis gandeng susah ngopi. mbak dicak ngopi tok ngene but kone. tuh rambut Rut, gak ketok engkrek rambut Anu iku lho arek tak kesel jak ngopi lho gak gelem. Lah, Ora iya. tole kaya wong Indun. oh iya tak paranane nek ngono Ya pada nono. Arek keblek ya, dadi ngopi. Melok ngopi. walah Urip lah iku utang apa ya, bener tak rambut dijak ono ngopi, kene kan kaisinan kene apa, dengar ijen apa. ya, meleleng ono kene Loh. Apa no? oh alah Apa? butuh wangi aku nemu borongan gelem aku tak anu dadi kuli Yes, gopal untuk aku nang ngene Bu. Atase mulai ae. Wong ismene gak njogo sumur ngono lah. gerakan iki paling ngebel lho Oh, gelem aku waran wis. lho ya lho gerakan iki gopo iki Ya wis gelem aku meneh wis. ya wis meni nang omah nek ngono Ya wis. ya wis nek ngono aku tak mulai turu krek Ya wis. kanca turu wae ya gak karipan lho sandal kok ibune rek aduh Ya wis, meneh jam itu ta. lho ya iya kate nyambut gawe jam piro Ya wis. Mulai penggawean rek. Tak turu sore-sore ngene. Mulai pisan. Esok. Udah, kali. Ayam dari. Udah, mau
batu kia om. Boleh kau wedi om. Iso. Makanya ditolong mai Cino om. Lumayan om. Apa? Ditolong mai Cino. Oh, batu kia om. Ini lumayan ya. Larang tak iku. Yo, sore situ om ayo. Om, tak tole om langsung om. Iya, timbangnya nganggur. Niru tayang mah lumayan nih aku ya. Tak tiru-tiru apa panos. Nemu ada dua sana lu. Oh, batu kio apa model mari mangke. Lah iya tayang mangke batu kio model. Kok ora mungkin aku penasaran. Cari total omai Cino. Loh. Oh, pokok Ya apa iki? Kayak apa iku? Lek batu kio. Alah. Jajan sapa nang kene ana batu kia? Kayak tayang mau ngene niru aku. Nemu tayang. Iki. Tayang mana nemu? Iya. Onjene kono atak. Sendrai dapurane. Kayane iki ya kul. Pos. Kon tayang gendeng kon tiru ala. Aduh, iki lho sing apik iku lon tak pesekno. Apa iku? Iki ginseng 500 tahun. Iki barenge ngono ya. Kula nuwun Nah, jare. Dong, enggak kayak dong, grek dong. Tak keto. Iku mang anu are. Tak coba menurun ya. Ya wes, kau pelem aku wes. Iya meneh nang omah kono bareng-bareng. Ya wes, sembarang wes. Udah kono. Lo ya lo. Yo. Jagane iku opo iki? Ya wes, belum aku meneh wes. Ya wis meneh nang omah nek ngono. Ya wes. Meneh lho pokok yo. Ya. Kayaknya engke. kok kesesa